Dino iki aku lagi ngiwangi masak cilok, guys. Tepangaken kula saking Kabupaten Rembang, Jawa Tengah, Indonesia, guys. Nah, iki guys, diulet-ulet kaya ngene iki, guys ya. Ben pulen kaya iki, ya. Nah, wis pulen kaya iki iku berarti siap dicetak, guys. Dicetak dadi cilok bunder-bunder, guys. Ya, iki ditambahi tepung neh, guys, tepung kanji, guys, mereke Rose Brand. Nah, iki guys, aku lagi ngiwangi karo ndelok, guys. Oh, iki dibentuk bunder-bunder kaya ngene iki. Diulet-ulet karo tangan, guys. Sementara karo nggodhog banyu, guys. Godhog banyu ben umup sik, ngenak wis umup dicemplungno, guys. Nah, iki banyune, guys ya, isih urung umup, lagi anget. Nah, iki ya sementara lagi digawe sik, guys. Diuntel-untel kaya ngene iku, guys. Sementara guys, aku ameh nyiapno iki brambang, bawang, karo buka kulkas iki dikongkon njupuk lombok, guys, lombok abang jarine, guys. Telu wae jarine. Nah, terus iki wis siap diocaki, guys. Terus iki banyune sing wis umup dikeki minyak goreng sithik ae, guys. Jarine ben ora lengket. Oh, dicemplungno, guys ya. Terus disok kabeh ngene, guys. Gentene nganti bleguduk-bleguduk, guys. Saiki wis bleguduk, guys. Banyune wis umup bleguduk, terus genine dicilikno sithik ae, guys. Gawe geni sedengan ya. Oh, berarti nek wis ana sing kemambang iki wis mateng, guys. Ya, ciloke wis mateng. Lah iki ciloke wis do kemambang kabeh, guys. Berarti wis mateng. Karek matini genine dipateni, terus dicikuk nganggo erok-erok, guys. Iki jenenge godhong jeruk, guys. Godhong jeruk. Terus iki kacang oleh. Iki bawang putih, bawang abang utawa brambang karo iki lomboke telu ae, guys, ben gak pedes. Siap. Ana kencore barang, guys. Kencore wis diocaki, guys. Ya, kencur. Terus ae digoreng, guys. Goreng nek nggone wajan, guys. Iki mau sing wis mateng, guys. Cilake wis mateng, guys. Iki lagi gawe bumbu-bumbune, guys. Kacangnya diorek-orek, kacang oleh, kacang basa Indonesiane kacang tanah. Bumbu-bumbune dilebokno blender, guys. Ana kacang, lombok abang, brambang, bawang, kencur, godhong jeruk, banyu sithik, blender, guys.
goreng apa nah? Digoreng. Baru di blender digoreng guys. Bumbune mau wis di blender sedikit digoreng guys. Ngono guys. Sama sono kacange, kacang brol, lombok abang 3 iji, brambang, bawang, godhong jeruk karo kencur. Berarti aku mau bumbune guys. Tuh, tambah apa nih? Oh, sisane iki guys. Dikei banyu digoreng nih guys. Terus iki nganggo gula Jawa. Gula Jawa warnane abang. Gula Jawa diirisi ngono, guys. Iris ngono, guys. Campur nek kono, guys. Campur nek nggone wajan. Sakjane nganggo kecap guys, iki jarene kecape entek. Kayak apa nih guys? Oh, kayak uyah. Terus diudek-udek. Kayak itu apa? Masako guys. Penyedap rasa. Diudek ngono. Dindani nganti mateng menawa guys. Aku juga ngerti. Dincipi guys. Bumbune wis mateng guys. Bumbune wis mateng. Siap dipangan iki berarti. Saiki aku ameh jajal guys, ya, jajal tak pangan. Rasane enak apa ora ngono guys. Ini. Terus bumbune guys, guys. Bumbune njipuk nek nggone wajan. Iki bumbune iki mau guys. Oke. Oke. Ya, maknyus lumayan guys. Bismillahirrahmanirrahim. Wes ngono ya guys, video dino iki dilanjut video salajengipun. Oke, sugeng sonten lan sugeng istirahat.